Urawa napa, Mbah? Akure ya, Mbah. Akure to. Oh, ngoten. Nek Pandhawa mepen, ngepen nggon sing dowo, dadi urip sing ikhlas. Hmm, nggih, nggih. Merah Semar manggone nang kayangan timba Batur Pandhawa. Nggih, yeah, yeah. Semar Petruk nola gareng Bagung. Heeh. Mm -mm. Semar iki tulisane S E M A R, Semar. So okay. Sasmita eling murih adil ing rasa nganggo niki. Wah, keren, Mbah. Nggih. Ora kanepson. Heeh, mm heeh. -hmm. Yaiku Sang ismoyo, I S M A Y A. I -I, iman, ikhlas, sobar, manembah Allah yang agung. iman ikhlas sobar, manembah Allah ya rabbu. Hmm. Petro, iki yo niku duwe teges Semar becik ketitik ala ketara. Heeh. Hmm. Gareng urut kuwi urut mboten isa jujuk. Oh urut, Mbah. Urut. Hmm, okay, nah, nge. cara luar menoreng step, <laughs> step by step Step by step nggih, bertahap, Mbah. <laughs> Pedro duwe teges sepi ing pambreh, rame, rame ing gawe. Hmm, nggih, nggih. kebalik toh. sepi ing pamrih sepi ing gawe rame ing pamrih Oke. <tuk> nang tuntunan sepi ing pamrih rame ing gawe oke, <tuk> nggih bagong pelayan bago si Prabu yoga sira aja akeh rasa syukur nikmat nggih <tuk> supaya lali carane sambat urip nikmat dipun ulang mbah Kenapa wau wow. Lali, lali rasane sambat niku malah Mbah. Bagong tegese akeh ngrasakne rasa syukur nikmat. Mm Heeh. -hmm. Yeah. tak disyukur, dirasake kenehmatan. Nggih, Supaya lali carane sambat. Siap-siap, oh, yeah. Mbah. Siap,